Bargawa, aku uga ora bakal tega mentala mateni marang kowe. Awit aku ngerti isih ana kewajiban ingkang kudu kok tindakke. Nanging upama kowe mungkur saka ngarepanku, banjur ana wong ingkang nyumurupi lelakon iki, kowe mbarang wirang. Tegese kudune kowe mati nanging kowe owel karo patimu. Aku ngeman karo asmamu, mula asmaning pendhita kudu tak jaga keluhurane. Kersamu piye Raden? Arep tak seranani, tak buntar perbawaning jemparing ingkang mawa Bayu Bajra. Ora lara awakmu nanging sumingkir saka papan kene. Lan besok lamun to kowe wis bisa kasembadan netepi darmaning satriya, wis rumangsa tutuk purna nggonmu, kudu ngayahi. Dadi jejering pandhita bab muksamu tak sumanggake jeneng sira nggone bakal nggulung pati uripmu muhung saka peparinging Hyang Widiwasa. Iya, aku nedha nrimo karo kowe ingkang banget njaga kaluhuraning jenengku. Ya aku mung manut karo kowe. Arep kok seranane kepiye aku manut. Nalika semanten kedahipun Rama Parasu kedah sampun pejah saking tanganipun Raden Rama Badra. Nanging rening Rama Parasu tesih owel dhateng gesangipun, Raden Rama ugi paring kawelasan. Nanging sejatine apa to ingkang anjalari Rama Parasu tesih ngowel dhateng gesangipun? Awit sejatosipun Rama Parasu sampun nampi wangsiting Jawata. Bilih menawi sampun gantos lelampahan manut lakuning jaman ing mangke Rama Parasu kedah mulang muruk dhateng satriya, salah setunggaling satriya tedhak turun negari Ngastina ingkang nama Raden Dewabrata. Menika atmajanipun Prabu Sentanu patutan kaliyan Dewi Ganggawati. Menika dados prajurit ingkang linangkung mejang dhateng Raden Dewabrata. Kepara boten namung Dewabrata ingkang dados putra siswanipun Parasurama, kepetang Pendhita Durna ugi Narpati Karna benjangipun menika dados putra siswanipun Rama Parasu. Den buntar perbawaning jemparing Maruta ilang sami saknalika anggane Resi Jamodagni ya Parasurama. Sawise Resi Rama Parasu ilang saka Pandulu, ayo diajeng, ayo Dimas Lesmana enggal disengkut supaya daya-daya bisa tumuli kundur tekan negara Ngayodya mundhak dadi pengantu-antune Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu uga kabeh para kadang sentana. Sumawi kula dherekaken Kang Mas, monggo kula dherekaken Kang Mas.
jagat wasisaning Bathara. Nggonku ngantu-antu baline anakku lanang Rama Badra. Nganti kaya ngenteni kumambanging watu item sumileming prau gabus. Ya mung tak sesuwun ana ngersaning Bathara muga-muga anakku Rama Badra tumuli bisa kasembadan pusayembara baline mboyong rekyan Warasinta. Nanging lha kok dadi rasaning ati kaya ora karu-karuan. Kudune aku seneng anakku melu ngadani sayembara. Nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok dadi aku kedunungan rasa bingung, rasa petenging ati karo rasa gampang neratap atiku. Iki perbawane apa to iki? Yes tak sesuwun muga-muga anakku lanang sak karone upama bisa antuk kemenangan nanging ya tetep diparingono pengayoman dening Hyang Widiwasa. Wah, dayane ngopo lah kok dadi rasane ati ora karu-karuan kaya ngene coba tak leremne ana telenging Gupit Mandragini. Iki dayane ngopo iki kok kaya ngene iki? Warnanira garwanipun Prabu Dasarata ingkang angka kalih kepareng kekasih sang retnaning ayu Dewi Kekayi lenggah wonten madyaning Taman Sari dipun adhep emban kinasih kepareng rukming doyalon pangudas maraning driya jagat ndara Mban Sumantari nuwun wonten pangendika ing adhawuh Gusti para cangketa papan palengganku kene aja ngwawahi adat awit kowe kuwi dadi abdiku ora mung ana ing negara Ngayodya kene sinajan to rikala semana isih nderek Kanjeng Rama kowe ya wis dadi kanca rawangku mula aja ngwawahi adat kaya mengkono. Kula nuninggih Gusti Raden Ayu, kula menika mboten menapa-menapa. Kula inggih tansah setya tuhu nderekaken menapa ing dados keparingipun pepundhen kula inggih paduka menika ing rinten Pantara Ratri, kula ladosi tuwin kula bekteni. Gusti, iya. Mula kowe adoh tak awit cerakmu busaya tak raketke kuwi sejatine arep tak kandhani supaya kowe melu bungah rasaning ati. Perkawis menapa Gusti? Ora ana liya kejaba nggone Kanjeng Sinuwun. Sinuwun Prabu Dasarata bakal nglintirke keprabon kamulyaning negara kalenggan Ratu Ngayodya ana ngersane putraku Anggir Rama Badra ya Anggir Regawa sinajan to iku putrane Kang Mbok Dewi Sukasalya ya Kang Mbok Dewi Reguwati nanging ora mantra-mantra yen to karo aku kuwi paribasan wiwit bocah biyen dudu kaya dene bocah ingkang lahir saka guwa garbaku antarane Anggir Rama karo putraku Subranta
kuwi tak anggap padha wae. Subranta ya Rama, Rama ya Subranta, katresnanku ora ginggang sarikma pinara sapta mban Sumantari. Kula nuninggih. Lah mula bareng aku nampa pangandikan ingkang sinuwun Prabu kepareng bakal jumeneng kangge Rama Badra kaya ngapa bungahing atiku mban Sumantari. Kagiat mulat Hari Sang Ratna Jamban wonten dawuh bareng aku kandha kaya mengkono lah kok malah dadi kowe kembeng-kembeng kowe nangis tangismu kuwi merga saking bungahe krungu kabar yen to angger Rama Badra arep jumeneng ratu apa ya kok mikir apa kok kowe terus nangis kaya ngono Gusti kula nyadong pangaksama Gusti iya kepiye karepmu piye kok banjur nangis sesenggukan kaya ngono kuwi karepmu apa? Upaminipun sedaya kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun badhe jumenengaken Gusti kula menapa Raden Rama Badra mesti menika estunipun nggih bungah raos sing manah kula. Nanging menawi ngantos ingkang sinuwun menika jumenengaken menapa Pangeran Rama Badra nggih Pangeran Regawa badhe tetel jiwa kasrani menapa kasatriyanipun Gusti kula ingkang sinuwun mengko to Sumantari wonten dawuh lah kok kowe terus guneman kaya ngono yen angger Rama Badra dijumenengke ratu sinuwun Prabu bakal tetel jiwa kasatriyane iki sing tok karepke apa menapa panjenenganipun Gusti Putri Dewi Kekayi mboten kengetan antawisipun lelampan 23 taun kepengker wonten lelampan nalika wonten madyaning wana menika Gusti Sumantari wonten pengendika ing adawuh kaya sinamber gelap rasane atiku kowe kok dadak ngelingke perkara kuwi kowe dadak ngengetke perkara nalika semana sumpah prastiane ingkang sinuwun karo aku sejatine perkara kuwi wis tak lali-lali ora perlu tak eling-eling malah kowe ngelingke perkara kuwi Sumantari aku banjur kelingan gawang-gawang panjen kepara nyata nalika semana ingkang sinuwun pinuju bedah pikat beburu ana madyaning Wanawasa Kesanjabaya wis meh pecat yuswane ingkang sinuwun aja ora tak tulungi mbok menawa sinuwun Prabu wis tumekaning pati nanging rening nalika semana aku dikeparengke mitulungi ingkang sinuwun nganti bisa waluya nirmala nah kok wektu semana aku ya ditari duwe panuwun apa saka gedhening rasa panuwun ingkang sinuwun marang aku dikeparengke duwe pepenginan duwe penjaluk apa wae inggih panyuwun paduka rumiyin menapa Gusti ya tak akoni pancen biyen aku duwe penyuwun ana ngersane ingkang sinuwun rening aku arep dipundhut garwa aku ya gelem nanging upama aku kelakon dipundhut garwa panuwunku ana ngersane ingkang sinuwun besok ingkang ganti kalenggan Ratu Ngayodya kudu putraku kudu putra kakung ingkang mijil saka guwa garbaku kuwi Sumantari judheg rasane atiku perkara kuwi sejatine wis tak lali-lali aku ora ngeling-eling perkara kuwi aku ora tega ora mentala yen to kudune ingkang dadi ratu angger Rama Badra nanging terus panguwasa tiba nang tangane putraku dhewe Subranta kaya ngopo ora dadi suraking jagat kaya dene aku mung kepengin golek kamulyaning urip golek kamulyaning urip tedhak turunku dhewe nanging aku ngiwakke marang putra utawa atmajan ingkang sinuwun ingkang mijil saka ibu liya
kuwi tutu karepku Sumantari. Inggih, nanging upaminipun paduka menika rila ingkang sinuwun lajeng nguncati janji, lajeng kalengganipun ratu ngendika sepisan boten kenging wulawali utawi sabda pandhita ratu wonten pundi Gusti? Oh Sumantari, Sumantari aku dadi bingung ora karu-karuan. Sinuwun nyadong duka ing kathah wonten lampahan kados mekaten lajeng kados pundi? Diajeng Ratu Suka Salya nuwun wonten pangendika ing adhawuh sinuwun. Mula jeneng sira Yayi tak timbali supaya nyaket pun Kakang ana ing dalem Prabayeksa kene. Awit supaya dadi tamba. Nggonku bingung tanpa karana. Iki mbuska dayane ngopo aku dhewe ora ngerti nanging kasunyatane aku kedadak duwe rasa ati ingkang tratapan ora karu-karuan. Iki perbawane ngopo Yayi? Lah kok dadi ana perbawa kaya ngene nempuh marang aku mongko putramu durung kondur. Inggih sampun mboten perlu menggalih ingkang werni-werni sinuwun dipun suwun kemawon wonten ngersanipun Bathara ingkang murba jagat, mugi-mugi putra dalem kinalisna saking sambe kala sinuwun. Iya. Ya pancen mengkono jati aku wis percaya Rama Badra bisa ngrampungke perkara. Nanging ingkang jalari bingunging ati, iki rasaku kaya ngene iki kena perbawane ngopo? Sinuwun kula ing sowan sinuwun. Yayi Dewi Kekayi nuwun wonten pangendika ing adhawuh sinuwun. Lah kok tawan-tawan tangis ana wigati apa? Mengko dhisik to Diajeng Dewi Kekayi nuwun wonten pangendika ing adhawuh Kang Mbok. Mara prayoga nulungguhmu dhisik ya Diajeng, aja kaya mengkono ana rembug dirembug, aja banjur gawe kaget rasaning penggalih dalem ingkang sinuwun uga ndadekke kaget ing atipun Kakang. Mara prayoga jeneng sira Yayi tak aturi lenggah ingkang prayoga. Madya ratri kentarnya mangikis Yatori sang kalih miyos butulane sawise lungguh prayoga Kekayi wonten dawuh sinuwun. Tawan-tawan tangis kaya bocah gumajang kewer
Ana wigati apa? Gage matur ana ngersanipun Kakang. Iya Diajeng, ana wigati apa to Diajeng? Banjur Diajeng tumindak kang kaya mengkono bingung rasaning penggalih dalem. Bareng munjuk atur sinuwun. Iya. Nanging sewu-sewu kalepatane ngatur kula nyadong pangaksama. Iya, ora dadi apa kebat matura. Menapa leres panjenengan dalem badhe jumenengaken anggir Rama Badra minangka dados ratu wonten ing Ayodya sinuwun. Iya, pancen kepara nyata. Sak wanci-wanci putraku ya putramu Rama Badra wis kondur saka negara Mantili, mbuh menang, mbuh kalah nggone melu sayembara, tetep tak jumenengke dadi ratu ana ing negara Ngayodya. Sinuwun. Kepiye? Estunipun rila laut trusing batos panjenengan dalem badhe jumenengaken anggir Rama Badra. Nanging dadosna kauningan nyuwun pangapunten Kang Mbok kula kapejana kemawon. Kepiye to Diajeng jeneng sira banjur matur ingkang kaya mengkono. Iki ana wigati apa to kok dadi bingung rasane atiku. Matura sing cetha to Kekayi, aku kuwi lagi bingung, aja malah kok imbuhi swasana ingkang kaya mengkono ndadekke saya bingung ing ati. Enggal matura Diajeng mesak ingkang sinuwun yen to menggalih perkara ingkang tanpa karana. Kula nuwun inggih. Menawi anggih Rama Wijaya dipun jumenengaken Narendra, kula kuwatos sinuwun. Kuwatir perkara apa? Badhe tetel jiwa kasatriyan Paduka. Lho. Ana sambung rapete apa? Aku jumenengke ratu anakku lanang. Rama Badra terus tetel kasatriyanku. Menapa panjenengan boten kengetan lampantuk rikala manjing wonten madyaning wana sak caketing wana Dandaka 23 taun kepengker sinuwun. Kaya tinotok brojo lungit rasaning penggalih Prabu Dasarata. Pepes otot bebayune, ilang daya kekuatane, blawur peningale, sinajan mencereng paningale nanging datan ana ingkang dipun presani. Tiningalan suwung memanihipun meratandani yen to sanget anggenipun sungkawa nawung bendu tuwin kabekta kawratan puteking penggalih ingkang tanpa karana. Tanpa pariwara menyat saking palenggan nilar putri kekalih keleyang-keleyang kaya layangan pedhot tindake. Surem-surem diwangkara kingkin ler manguswa kang layon. Kaya sirna ilang memanising males rudira kawan-wan. Kabedotan tresno
rasaning Sinuwun paduka kenging menapa sinuwun kula nyadong duka ingkang kathah sinuwun sepinten dosa kalepatan kula ingkang agung pangaksaminipun upaminipun putra dalem sing menapa angge Rama badhe kajumenengaken kula rila lair tur sing batos kula mboten badhe ngucik perkawis menika namung kula ngeman dhateng asma paduka mila kados pundi prayoganing lampah ingkang kedah dipun tindakaken sinuwun Diajeng Dewi Kekayi wonten dawuh kang mbok yen pancen ingkang sinuwun biyen tau janji kaya mengkono prayogan ingkang jumeneng ratu tetep putramu Angger Subranta dene putraku Rama ora perlu jumeneng Narendra ana ing negara Ngayodya supaya asmaning ingkang sinuwun ora kucem tegese ingkang sinuwun ora bakal tetel jiwa kasatriyane merga nguncati janji ratu kuwi kudu netepi pangandikane yaiku sabda pandhita ratu kula nuwun inggih kang mbok nanging kula rumaos dosa kang mbok ora yayi kewajibanmu karo kewajibanku kuwi kudu njaga kaluhuran ingkang sinuwun yen nganti sinuwun nguncati janji tetel kasatriyane ingkang sinuwun aji godhong jati aking yen ingkang sinuwun bae aji godhong jati aking saya-saya pun Kakang lan Siadi ora ana gunane pun Kakang lan Siadi urip ana ing madya padha mula kudu rila perkara iki tetep kudu Angger Subranta ingkang dadi ratu Yayi nanging kula ngeman dhateng kawontenanipun Angger Rama kula mboten mentala kang mbok Sirna ilang memanisi males ludira lir satpating sun tumiling angulati kepantuk bojoro lunge remek-rempu rasaning penggalih Prabu Dasarata dupienget lelampahan nalika semanten mila awit saking runtaking penggalih keliyang-keliyang tindake Ratu Ngayodya wau sungkawaning penggalih ndadosaken petenging paningal tuwin petenging ati ora kaya konduripun ingkang putra Raden Regawa ingkang wus anganti Putri Mantili Regyan Warasinta kula ingkang sowan Rama kula ingkang sowan
Oh, kowe nggir. Pangabekti kula kunjuk Rama, ya tak tampa. Ndadekke bungah rasaning ati. Pangabekti kula kunjuk Rama, ya nggir, bocah ayu. Syukur Begja Sewu. Putraku Rama Badra ingkang bisa mupu sayembara nyatane bisa mboyong putri. Kang slira iku Rekyan Warasinta. Kula nuning nggih Rama, ya. Tegese apa ingkang tak idam-idamke bisa kelakon. Ya kaya ngono kuwi. Rasaning wong tuwa ingkang marem merga nyawang idam-idamaning anak bisa keturutan, bisa kasembadan. Inggih Rama. Kaya ngapa bungaing atiku bareng aku ngerti kowe wis kelakon mondhong Rekyan Warasinta. Muga-muga bisa dadi lantaran nggonmu antuk nugraning Jawata. Bisa kasembadan mbangun Bali Wisma ingkang becik ya nggih. Kula nuning nggih Kanjeng Rama. Kula nuning nggih Kanjeng Rama. Jan marem pikirku, seneng atiku. Nyumurupi nggonmu runtung-runtung reruntungan Rekyan Warasinta karo putraku Rama Badra. Bungaing ati upama tak gambarke ora ana ingkang wenang madanana. Wah. Demung pelok sing siji kok rada bleru. Kenong manis wi keciliken terus upamane sesuk sadurunge digilapke kudu dilaras dhisik. Sesuk terus dienggo uyon-uyon jumenengane anakku. Dienggo uyon-uyon jumenenge anakku dadi ratu ana ing negara Ngayodya. Nanging anakku ingkang endi? Anakku ing endi ingkang kudu jumeneng ratu ngayomi wong sak negara. Oh, Rama Badra. Ayo lerem sak wetara nggir. Oh. Rem kuning tias netra gungkingkin. Oh. Kaya ilang memanise meles ludira kawang-wang.
surem tewangkara kingken lir manguswa kang layon denyo ilang memanise wadono katon alayu kumal kucem arah nyumratani marang sariraniro melesludira kawang-wang deduhang layung lelayunge milangeni bagya sak praptamu anggir Rama Putra kula nuninggih Kanjeng Ibu winantu karaharjan sowan kula pangabekti kula kunjuk iya tak tampa menika ingkang putra Rekyan Warasinta Ibu iya nggih wong ayu anakku Warasinta bagya sak praptamu kula nuninggih Kanjeng Ibu matur sembah nuwun pangabekti kula kunjuk ya tak tampa bagya praptane putraku sakloron kula nuninggih Kanjeng Ibu Dewi Kekayi wilujeng lampah kula pangabekti kula kunjuk ya tak tampa pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu Dewi Kekayi iya nggih Rekyan Warasinta tak tampa Kanjeng Ibu keparenga kula nyuwun prisa. Nyuwun prisa apa nggih? Kula wangsul wonten negari Ngayodya teka Kanjeng Rama kawontenanipun beda kaliyan padatan menika kenging perbawaning menapa pangandikanipun nuwun sewu teka lajeng kados dene boten jenjem sekedap-sekedap ngendikaaken perkawis menika nanging tanpa wonten kambataning pangandikan sampun mencolot ngendikaaken perkawis ingkang sanes kados tiyang bingung menika nalaripun kados pundi nggih nuwun wonten pangendika ing adhawuh ramamu pancen pinuju nandhang gerah kaya dene gerah bingung sawetara nanging ora apa-apa nggih lajeng prayoginipun kula kedah matur kados pundi ngadepi kawontenan menika ora perlu was kuwatir iku sejatine ana seranane supaya ramamu bisa nirmala kaliska panandhang kuwi serananipun kedah kados pundi sawetara jeneng sira anggir Rama Badra jengkara saka kasatriyan. Dene apa sebabe kudu jengkara saka kasatriyan? Mengko tak paringi wujuding layang ingkang aja pati-pati kok buka lamun to durung tumeka madyaning alas tindakmu ya nggih. Inggih menawi mekaten sendika ngestokaken dawuh. Kula kaliyan ingkang putra Dyajeng Rekyan Sinta keparenga mengker sawetawis saking negari Ngayodya badhe manjing wonten madyaning wana Dandaka. Iya iku luwih prayoga. Kanjeng Ibu Kekayi kula nyuwun pamit badhe manjing wonten madyaning wana wasa. Aku ora bisa matur werna-werna kejaba mung paring pangestu marang kowe ya nggih sing gedhe pangapuramu anggih Rama Badra.
Kang Mas Rama badhe tindak pundi? Pun Kakang bakal manjing madyaning wana. Menawi mekaten kula nderek paduka Kang Mas. Ibu kepareng kula nyuwun pamit badhe nderekaken tindakipun Kang Mas Regawa. Rening kowe bocah sak keloro ora kena tak pisahke. Lesmana yen kowe bakal nderek katangmu Werda, ya tak sumanggake. Matur sembah nuwun. Sampun Ibu, kepareng kula nyuwun pamit badhe manjing wonten madyaning Wanawasa. Ya ingkang prayitna ati-ati ya nggih. Diajeng kacarita dupi Raden Rama Badra kaliyan garwa tuwuning rayi Dyan Lesmana Dewa mengker nilar negaring Ayodya dawah kantaka sami saknalika sangertnaning Ayu Dewi Kekayi dados royongan den lenggahaken wonten telenging kedaton caket kalian papan ingkang kinarya sare Prabu Dasarata ingkang saya ketingal kaya wong bingung kaya wong nandhang kunjana apa-apa. Oh kepiye to Nyai? Kok tadi malah kemarin koning kaya mungkin. Sang saya dalu araras abyor soroting lintang kumedhap titi sunyo ling siratri raras rumedeng koso Kartika kang abyoring tawan ya candraning wadya sumawur kang mangka senopati kang lintang panjerina witing klapa Aku
Nalika semanten Raden Rama Badra wis kasembadan mengker saking negari Ayodya. Sinajan to dereng mangertos wasing wigatos kadhawan nilar negari Ayodya dening ingkang ibu Kanjeng Ratu Dewi Sukasalya ya Kanjeng Ratu Dewi Ragawati. Namung tindakipun Raden Rama Badra dipun kanteni nawala ingkang kepareng dipun bikak menawi sampun dumunung wonten madyaning wana sampun tebih saking negari Ngayodya Pala. Satindakira Raden Rama Badra sekaliyan ingkang garwa datanana rasa susah, datanana rasa kuciwa wontenipun tetiganira Rama Badra, Dewi Sinta kaliyan Dyan Lesmana Widagda namung suka datan rumaos menawi jatosipun Raden Regawa kedah tinundung saking negari Ngayodya. Nanging bawanipun Raden Rama sampun kulina alampah puja brata manjing wonten madyaning wana mapan wonten ing papan ingkang sepa sepi samun mila datan rumaos manggihaken gesang ingkang angel utawi kedah ngadepi kawontenaning gesang ingkang tebih saking kemunceran inggih menika gesang wonten saklebeting kedaton. Sinajan ingkang dipun tundung datan ngraosaken susahing penggalih nanging alam saisine kepara ingkang bela rasa susahe Prabu Dasarata sak kulawangsa negara Ngayodya Pala ingkang kedah katemahan lelampahan awit saking janji ingkang nalika semanten kawiya saking pangandikanipun Prabu Dasarata kaliyan ingkang garwa kalih Dewi Kekayi. Sumpahipun Prabu Dasarata mundhut garwa dhateng Dewi Kekayi. Dewi Kekayi sagah kapundhut garwa nanging kedah putranipun Dewi Kekayi ingkang gumantos kalenggahan ratu. Prabu Dasarata sawetawis dangu anggenipun kesupen dhateng perkawis menika rening sampun lumampah dangu sinareng dipun engetaken bingung sami saknalika suduk gunting tatu loro paribasane menawi badhe jumenengaken Rama tetel kasatriyanipun nanging menawi jumenengaken Subranta atmajanipun ingkang patutan kaliyan Dewi Kekayi ugi boten mentala dhateng ingkang putra Raden Rama Badra awit Prabu Dasarata sampun kelajeng wara-wara menawi badhe jumenengaken Rama Badra mila ing kono winastan kaya dene suduk gunting tatu loro ingkang iki ditindakke ya kleru ingkang siji ditindakke ya ora bener mila sak kelangkung susah raosing panggalih Prabu Dasarata murwani Prabawa gara-gara ing sak kelangkung ageng. Sukra mangkara tumpak menda tete tete kaloba sumawar cita Anggara rekata Buddha Buddha maing Saraswati mintuna candraning gara-gara ingkang anempuh bawana andayani bumi gunjang-ganjing kaya kagenjut perbawaning lindu satemah kathah kerisaan tuwin kathah pepejah
tanpa karana geger kontrang kantringan sanggiya para kawula kathah para kawula ingkang sami njeleh kepati ora ngemungno kawula ingkang urip ana ing Madyapada senajan dewa dewi Hapsara Hapsari sami kontrang kantringan Iwang jagat pratingkah nedya nyirep gara-gara nanging datan kasembadan ing saged nyirep gara-gara ora ana liya Kiluwah Semar Bojogati Nayantaka ya sang Duda Manang Munung kena perbawane sang jiwa minulya rep sirep sak misak nalika sirping gara-gara wangsul tata titi tentrem samangke sangya para kawula tumuli manggih suka perpat Panakawan ingkang dereng mangertos bilih wonten lelampahan ingkang ternyuhaken wonten ing negari Ngayodyapala sami mangun suka parisuka malah kepara sinajan wis wong tuwa perpat Panakawan isih remen oyak-oyakan kaya bayi gumajang kewer kaya bocah ing durung ilang pupuk lempuyange nerasak-nelasak ngliwati pategalan
Gareng. Apa? Sesuk ki arep ana jumenengan ratu Sinuwun Prabu Dasarata arep misuda putrane yaiku Gustimu Rama Badra utawa Raden Regawa. Ha iya. Nah, kowe karo aku ora wurung sesuk mesti nampa dawuh duwe kewajiban mligi utawa khusus. Mula kudu tata-tata. Ora ngalahno nek wis cecawis sesuk perlune nek nampa dawuh ki wis ora nguciwani ngono. Saya-saya Bagong kuwi wong sesuk nggugu karepe dhewe. Gugu karepe dhewe kepiye? Lah wong kowe iki upamane kancane disetel apik-apik ora wurung ya mesti sok ora karu-karuan. Engko tekani ndon njur ming dadi sok wah ya sekarang wis dadi watake Bagong kaya ngono kuwi. Gareng wis siap, aku ya wis siap ning mesti cah siji kuwi sing ora tau. Nek ya wis dinengke wae. Bagong gelem melu wis pira-pira tak kandhani. Tur Bagong iki ndengaren. Awan kuwi gelem nandangi. Apa tahu apa? Panggung awan kok ana Bagong ora tahu. Ngo sing wingi iki jan keterima kancane komplit. Sing wis-wis nek awan ki rak mung kanca pitu. Nek wingi komplit wingi. Aku wingi menyang lho. Iya. Wis ngerti. Ya mbuh. Kepiye? Sesuk kuwi dipikir sesuk ning sing pokok ki ana gawean ki ditandangi, kesaguhan ya ditandangi. Ya kowe karo aku sowan meneh iki ing malam kedua. Apa minangkani kersane para kadang-kadang panitia. Uga minangkani pamundhuting warga masyarakat ing traji. Kowe karo aku kadhawan melu mahargya adicara suran ingkang ditindakke pendak taun. Ya rene iki ya lakone iki wah pancen ya pundutan khusus. Sing ngersake lakon iki Pak Tri. Ngarang Yai Mat-matan ya. Lakon kok ngene iki nek sing nindakake pinter ngono ya apik. Ha nek sak derajat pangkate awake dhewe waton mlaku. Nah ya wis pokoke iki dilakoni. Wah iki ana wara-wara pengumuman sawetara iki. Apa? Nah iki atas nama Imawan, alamat Nglarangan Tretep Temanggung, nomor HP 0819 044 831 51, kehilangan KTP, SIM, STNK, ATM. Bila ada yang menemukan diharap menghubungi Mas Medi Kauman Traji RT 02 RW 01 saking saksi keamanan. Tertanda Bapak Samudi. Ayo monggo upami wonten ingkang manggihaken mbok menawi netesih wetah wonten dompet ya dadi nek ilang utawa tiba utawa ya sembuh bakune iki upama dompet kuwi tiba ngadate ingkang kelangan ku ya duwe pengendikan ya perkara duit, wilangane duit ora digagas. Ning sing pokok surat-surat penting iki bisa wae bali. Sing wis-wis iki sok ngono kuwi muga-muga KTP, SIM, STNK, saya ATM. Sekarang ya ATM ki ngewuhke nek upama ilang ya bener
ling ganti iki gampang. Sesuk utawa sok Senin kuwi iso nek ora ketemu ya terus laporan diblokir. Ya sesuk ganti meneh kartu ATM-e kuwi gampang. Ning rak kaco ya to, Truk. Nek ora ilang rak ora dadak repot. Nah iya. Nggih, mugi-mugi sageda pinanggih. Nggih, anggenipun gimbal ingkang atos-atos mbok mawi dawah. Ya serasah perlu ngucap ngrasane utawa nyakra bawa nek dijikuk wong ning pokoke iki ya ngati-ati karepe dhewe. Dianggep tiba ngono wae ora usah suudon. Nah iya. Mula sing kudu sing ati-ati. Heeh. Ya direksa dhewe, teke dhewe ya direksa dhewe ngono. Ayo ngaturi panglipur. Gending ya sak cukupe, nembang sak cukupe. Lakone isih dawa. Ya senajan nganti padang nih ya terontong-terontong ora kaya mau esuk nganti terong-terong. Ayo ora apa-apa wingi awite wis bengi. Yo diangkah iki kira-kira iki. 4:30 rampung. Kan sesuk terus uyan-uyan ya. Nek kawanane mulih bak-bakan resepsine nanggung jame. Sesuk aku ya melu. Aku ya kudu melu. Anak kowe ora melu ora ana sing nyiter. Iya ya. Ha iya. Mula kowe kudu melu. Ayo sesuk tak melu aku. Tetep menyang aku. Arep ngaturke gending-gending apa? Aku ki nek ora sing klasik-klasik ya gelo. Rening wingi kutut manggung urung ditokke utawa ditindakke, saiki kutut manggung. Pelok barang. Ora sah nganggo kembang-kembange kae. Wancine wis ning siratri ning sing pokok ki gendinge. Oh ya. Rolo pinem pimonem pinemo lumo lumo nem monem pinemo loro roro lumo nem sore jalan bebek kutut manggung jaluk ngombe
terus digongke tibake kuda nyuklang. Ya. Sing joget kowe truk ya. Kuda nyungklang Numpaan sang panji Ambang ing moko Kutut manggung karo kuda nyungklang. Giliranmu Gong, ora usah okeh-okeh. Kene iki nggon mat-matan lakon. Nek ming tetembangan jogetan wis malah ming nyuwen-nyuweni wektu. Apa ya aku? Ayo wis kono sak karepmu. Milya. Aku ki nek urung krungu gedhing kuna ning maknane apik kok gelo aku. Apa karemu? Ming sok disepelekke rujak jeruk kuwi. Ning jane bangsa rujak-rujakan kuwi saya-saya nek rujak jeruk kuwi marake seger kewarasan. Dayane utawa maknane rujak jeruk kuwi marake waras wiris. Seger waras. Ah mongko wong nek seger waras sing disuwun ya bisa paringana panjang umur. Panjang umur waras awake, sregep nyambut gawe, kas badan apa sing dadi penjangkane. Ya sayo nek pancen maknane gendhing kuwi apik ditindakke ya terus. Ah iya. Ya karo nggo ngaso ora ketang ping pucung dibawani nganggo pucung. Ning ning nong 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 ning ning nong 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 nong. Ngelmu iku monggo
Satya Putya pangakasih Gareng Petruk Bagong. Kowe kanggere weruh gamelan dijereng, didep kanca pengrawit, hawane terus mengarep nembang karo joget. Keketek ing atiku lelakone iki isih dawa. Nek ora mulat sesuk jam 09.00 awan rampung arak Cilogo kowe. Nggih pun anggo ajeng cekak-ceket. Yo. Sing jenenge tontonan kuwi wenang milih. Heeh. Wenang milih. Mligine nek ana ing papan kene kuwi kudu sing dines. Lakuning lakon intisarining lakon liding dongeng kuwi kudu mulih utawa kudu kecekel intisarine. Kene sawene nek papan liya ming waton rame ya monggo wong karang kepahamane dhewe-dhewe karo perbawaning desa iki dhewe-dhewe. Lah nek nang kene pancen kudu cara jenenge wayang ya kudu wayangan sing tenan, ora waton gayeng ning ora kecekel sari patining lakon. Oh nggih. Ayo bendaramu Ndara Rama Badra karo bendaramu Lesmana Widagda kepareng rawuh nganti kowe karo aku ora ngerti nek bendaramu Rama Badra wis palakrama dhaup karo putri saka Mantili. Waduh, kok malah ora ngerti kok an. Lah ya kuwi punakawan nganti nglirwake kewajiban. Nek ngoten nggih, gak awi dicaketi. Ayo, aja nganti kowe karo aku dianggep nglirwake dawuh saiki ngadhep ana ngersaning para bendara. Oh nggih, monggo prayogi kula dherekke.
supaya njalari renaning penggalih bendara. Ayo kowe karo aku li nyandang nganggo ya sing becik ora anyar ning nek resik cerak piyayi iki kudu ditata ora nggugu sak karepe dhewe. Nyandang nganggo kuwi ya sing bener. Nek nganggo jarik lemiru ya sing bener, loreke ya sing bener. Nganggo surjan ya benike ya ditata, nggon gulu ya benikke kabeh, ora nggo surjan gulane ora dibenikke. Ting klembreh ora karu-karuan. Sandangan apa nyandang nganggo kuwi nek nganggo sandangan cara Jawa ya kudu ngerti carane. Rene kuwi kepitung peranganing budaya, nek ora ngerti carane ning nganggo ming sak karepe dhewe ora iso njaga luhuring budaya ning ngremehke budaya. Ora angel to. Iya ya. Ah iya. Ya wis ayo diderekke bareng-bareng sowan ana ngersane bendara supaya rena penggali bendara. Angin-angin mangidit ngilir arum-arum lumerang Banjaran Sari. Karena nyangking nyanding kembang arum-arum lumerang Banjaran Sari.
alun tata lenggaira risang raja putra makidupuh silastawa katuran pambagya rawuhipun ndara kula ingkang minulya ndara regawa sekalian garwa kalian ndara Lesmana Widagda iya Kakang Semar iya Ki Lurah iya Kakang kaya ora ana sambikala praptaku nggih syukur bejo sewu ndara kula tetiganipun kepareng rawuh wonten ing rompok kula lah menika wau estunipun saking tindak pundi menapa badhe tindak pundi Gus ya wale-wale apa pancen aku merlokke tumeka nang papan kene Kakang Semar. Oh nggih, matur sembah nuwun. Lah sak samunipun satata lenggah keparenga kula nyuwun prisa panjenengan rawuh wonten mriki kagungan kersa menapa? Ya jatine mung kangen kapang karo Kakang Semar. Oh ngoten. Kakang Semar ya. Matur nuwun. Dene Semar nala Gareng Pitruk Bagong gedibal 17 ning panjenengan kapang kangen kalih kula Kakang Semar Badranaya iya diajeng rekyan Warasinta nuwun wonten pangendika ing adhawuh Kang Mas diajeng rekyan Warasinta mau ngendika presana kembang megar mongko mbabar gondo amrik ana sisih ngendi diajeng wonten ngandhap menika wau Kang Mas lah kok malah aku dhewe klepyan ora tak pethikke yen pun dados menapa mangke nggih saged to Kang Mas iya nanging rak ya upama jeneng sira Yayi wis kepareng ngasta kembang rak bisa kanggo panglipur supaya rena penggalihe pun dados menapa mangke kemawon Kang Mas mangke menawi sampun kundur mengker saking papan menika rak gampil anggenipun methik prayogane apa dipethik saiki ya wis prayoga tak pethikke wektu dina iki mboten Kang Mas sampun mangke kula piyambak ingkang badhe methik wong namung caket kok Kang Mas dipun prayogakno anggenipun lenggah kalian Kakang Semar sak anakipun sekaripun kula pethik piyambak kemawon iya diajeng rekyan Warasinta kepareng sawetara ya Ki Lurah aku arep methik sekar nggih monggo sing atos-atos dalane rada lunyu iya ora dadi apa kepareng rumiyin Kang Mas apa karepen didherekke Dimas Lesmana mboten sampun kanjengipun satata lenggah mriki Dimas Lesmana ketingal sayah anggenipun tindak menika anggenipun melampah nderekaken Kang Mas regawa kaliyan ingkang rayi kula iya kono diajeng tumuli pethiken inggih sendika mengko dhisik ya Dimas Lesmana pun Kakang nedya methik sekar inggih Kang Mbok Dimas Lesmana kula Kang Mas mara nyaketa pun Kakang kene inggih Kakang Semar kula Gus aku ngadhep ana ngersane Kakang Semar iki jatine ana perkara wonten perkawis iya Kakang Semar Kanjeng Rama Dasarata kedadak nandhang gerah kaya ilang pengangen-angene nggih ingkang mangkono iku mau aku banjur nyuwun prisa ana ngersane Kanjeng Ibu Dewi Sukasalya Kanjeng Ibu Dewi Ragawati aku nyuwun prisa jebul sarana kanggo waluyane Kanjeng Rama kuwi aku didhawuhi leledang ana madyaning alas nanging bareng
Aku bakal budal. Kanjeng Ibu paring nawala, nanging nawala iku kena tak buka yen wis adoh saka kutha raja negara Ngayodya. Bareng tak anggep wis rada adoh lakuku, nawala tak buka. Isining nawala seratane Kanjeng Ibu. Ana pirang-pirang lembar wis bisa tak waca, bisa tak mangerteni surasaning sastra. Jebuling kono. Nalika semono Kanjeng Rama tau sumpah prasetya karo Kanjeng Ibu Dewi Kekayi, duk rikala Kanjeng Ibu Dewi Kekayi bakal dipundhut garwa saguh nanging duwe panyuwun. Panyuwune keng Ibu Dewi Kekayi rikala semanten menapa, Gus? Yaiku ingkang gumanti kalenggahan ratu kudu putra ingkang mijil saka guwa garbane Kanjeng Ibu Dewi Kekayi. Mongko wektu kepungkur Kanjeng Rama paring dawuh marang aku supaya aku ingkang jumeneng ratu. Perkara kamukten negara Ngayodya tiba nung tangane Dimas Subranta, aku rila lair trusing batin. Nanging mung Kanjeng Rama ingkang gempal penggalihe merga upama jumenengke Dimas Subranta nanging wis kebacut wara-wara aku ingkang bakal dijumenengke. Banjur yen to aku ingkang kudu dijumenengke, mongko Kanjeng Rama rikala semana wis tau janji karo Kanjeng Ibu Dewi Kekayi. Senajan Kanjeng Ibu Dewi Kekayi ora ngucik perkara kuwi, nanging reneng isih ana seksine. Mula yen to nganti kejuderan ora wurung tetel kasatriyane Kanjeng Rama minangka jejering ratu. Ora bisa netepi nyekel prajanji ingkang wis kaweca. Banjur ana ngendi lenggahe sabda Pandhita Ratu, Kakang, aku kudu ditundhung saka Ngayodya. Aku ora rumangsa susah, aku ora rumangsa getun geduwung, nanging ingkang bebeda atiku merga aku iki kudune nanggung kamulyane Dyajeng Rekyan Warasinta iku putraning Narendra, banjur kudu kesurang-surang uripe. Kuwi ingkang ndadekke bingunging atiku, Kakang Semar. Semareka den prayitna semurire seka balik eko balik titiyoni gondoyoni trisanya purnama sasi. Wah, jebul kaya ngoten niku lelakone. Iya, Kakang. Lah terus keng garwa Rekyan Warasinta kedah prisa perkawis menika menapa mboten? Aku ora mentala ngendikake perkara iki marang Dyajeng Rekyan Warasinta, Kakang Semar. Mundhak dadi nelongso rasaning pamikir Dyajeng Rekyan Warasinta. Wah, nggih pun sakniki nunggu tekan wahyaning mangsa kala. Sesuk nek kira-kira kahanan pun lerem, ingkang garwa diparingi prisa, aja nganti ana perkara sing ditutup-tutupi. Perlune nek pun ngerti lelakon sampeyan kaya ngoten niku, keng garwa luntur katresnane napa mboten. Wingi-wingi Rekyan Warasinta niku mang pundhut garwa niku gelem merga mestine mbok menawa duwe pangarep-arep rening panjenengan menika putra ratu, dasare putra mbarep niku calon gumanti ratu. Rekyan Warasinta tresna kalih sampeyan. Lah ning sakniki nek upama lakone niku pun ganti. Sampeyan wis ora duwe panguwasa negara Ngayodya, keng Rayi Sinta menika isih tetep katresnane napa suda napa malah ilang katresnane. Lah niku mangke angon tumeka titiwanci wahyaning mangsa kala. Supaya katresnane keng garwa niku tulus, aja nganti purwane tresna merga duwe kekarepan ning bareng saya suwe ora ana sing diarep-arep, ora ana sing diame-ame, terus ora tresna.
Lah niku tegese tresna dudu tresna ingkang sejati niku ora kena dilabuhi kaya ngoten niku. Kakang Semar ya. Semar ki ndermimil marake aku kelingan lelakonku ya, Druk. Karang lelakonmu ya aneh. Bojomu sida njaluk pegatenan, Gong. Wis rampung. Wis putus gek Januari kae. Oh. Jan wis trel tenan saiki. Ayo tak terima-terimake tene wong wedok kang wis ora tresna ya wis kepiye meneh. Wis ora tak labuhi. Tak peksa-peksa nek wis ora tresna ya wis luweh. Pokoke sesuk golek liyane. Nah iya. Nah, ya sekarang. Dadi kowe ya duwe lelakon kaya ngono, Bagong. Nggih. Apun riyen kula lelakone sing kaya ngoten niku. Mboten napa-napa kula kancani. Nek upamane nganti ana perkara sing ora dikarepke kaya ngoten niku. Ya ingkang gedhe pangapuramu nek aku nyocok atimu. Mboten napa-napa. Nek kula ngoten nek ana kancane masuk marai setambah remen to. Ben sah perlu was kuwatir. Kula niku wong rila legawa. Pisah ro bojo ya semen. Anak malah kala mangsane dong melu mbokne, dong melu kula. Kowe nek upama anakmu kangen karo kowe terus diterke ngidul kae. Engko anake iki anakmu iki dipethuk karo mbokne apa kowe sing ngeterke? Ya sing ngeterke ora urung ya aku. Ya mlebu omah ora menang pojok desa kae tak sawang saka kaduan. Kono mulih. Wah, aku ngeres temen. Aku kecene ora ketok wonge saiki iki. Wong aku ming mancat nanggon emperewe aku mungkur gebyuri banyu kok. Apa ora dianggep ora karu-karuan ta aku jajal. Ku anggepe nek aku teko ngono ki njur kaya ketekan pegebluk apa piye. Suwiyah-wiyah. Nek muga-muga sesuk njur atut-runtut meneh ah. Wis tak seranani adus nang sendang kok. Besok muga-muga terus timik-timik golek yaku. Sesuk lak terus kok kaduan kae wis bengok cara kaya anu kae lho kaya putri kraton kan nek dasare putrine kemayu terus ngaturi keng garwa ngono kae. Anak ya piye? Ayo nek apa putri sing lanyap kae yo sinuwun ngono ta. Ayo nek ratu putri Prameswari nek kowe wong cilik paling-paling nek kowe bojomu upamane saka kaduan ngundang ya ming Kang Sarju. Ya. Tapuk kuwi. Bagong Sarju anggepe. Gus Ndara kula Rama Badra. Apa Kakang? Lah kersa ndika ngados pundi? Yen saka penemune Kakang Semar kepiye? Aku mundhut wawasanmu, Kang Mas. Apa diajeng? Sekaripun sampun kula petik, menika sampun kula anggi cundhuk, Kang Mas. Iya, wah. Dasare Kang Slira iku wanodya ayu. Bareng nganggo cundhuk sekar, wimbo saya mencorong tejamu. Kang Mas Rega menika remenipun temtu ngalembono ngaten. Sengit aku. Yo nek pancen ayu tenan apa dialem ayu kok ora gelem. Nek weruh kok ngono ki seneng aku ning prakteke nang omah ora dadi. Bojoku nek karo aku anane ming nyengol-nyengol. Muring-muring. Oh, wadamu kok arep dicocoke karo Ndara ayo bumi karo langit. Jan suwiyah-wiyah tenan nek bojoku ora aku. Bojoku ki rak iso joget. Anggere mulih pentas ngono sandangan sing reget ngono ki.
Iki kumbake. Kowe ya gelem, Gong. Atekno kepiye wong aku kalah Prabawa. Ya, aku ya mengono. Cilokoan. Wong lanang nggirai sandangane wong wedok kuwi. Nah ngono-ngono kuwi nek upamane klambi barang komplit e. Wah. Cilaka. Lah yo tok terus kok dondomi lambemu. Ngandhake lelakon elek kok dieter-eter. Kepiye Kakang Semar prayogane? Sakmenika ngaten kemawon. Saderengipun dipun timbali ingkang Rama kaliyan ingkang Ibu supados mangkinipun ndara tetiganipun kundur malih wonten ing negari Ngayodya. Ingkang kangge lerem sawetawis kula menika gadah tepangan pendhita ingkang lenggah wonten sacaketing wana Dandaka menika nam asmanipun Sang Tapa Begawan Wiswamitra. Menika papanipun wiyar menika upaminipun mangke ngayom wonten menika sawetawis menika langkung prayogi. Oh iya lamun mengkono kaya prayoga. Ayo enggal swanana ngresani Sang Tapa Begawan Wiswamitra. Swami lajeng kula dherekaken. Ayo diajeng mbajutke lagu prihatin mrihatinke wong tuwa ingkang nandhang gerah. Oh inggih menika lampah ingkang prayogi Kang Mas supados Kanjeng Rama tumuli dangan pikantuk jatining usada Kang Mas. Iya diajeng Rekyan Warasinta. Ayo Dimas Lesmana dhereknipun Kakang suwawi kula dherekaken. Nala garing pituruk Bagong aja kering gawe. Suwawi kula dherekke. Nggih monggo kula dherekke. Iya monggo Gus.